Aja lali marang aku iki tokang mas kowe janji. Yuk. Sapa sing kancani dik samono kowe tetep tresno lan tetep setia kakang mas durung nate gawe gelo lan gawe jiwa ning saiki barang mukti kowe kok njur malah lali marang aku Siti kowe nasu terus ngajak padu jono ning jono. So, tukang syutinge iki ya Joko kabeh lho, Mbok. Hah? Tukang syutinge tesih legan. Oh, isek Mas. Kondo sapa? Loh, jenengan Kondo lah sapa? Mas jenengan di Isek Joko ngono. Lah nggih, maksudnya diundang sinden Mas kok jumbul kok ditekani Bang Titil. Niku lho ngendikane Mas Joko nggih Mas nggih. Joko Oh, Kondo. mboten Joko. Oh, gak Joko nek Joko Iki nggih. jujur. Joko nang jenengan. Oh, tenan niku lho Joko anake dijabno rong dina ora ngebarno lho. Heeh. Joko ibu sing kuwi. Yo. Anjing rakelingan jam Yuk, yuk. medek biyen kakang mas Yo. kowe janji bunga susah padha dilakoni Cipto Laras Al-Robiah Akbar Audio Tole alolale Mbak Min olahraga Mbak yo yuk aku kowe aja lali marang aku iki kakang mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani nek semono aku tetep tresno lan tetep setia yo nimas durung nate gawe kelolahan gawe jiwa ning saiki barang mukti kowe kok njur malah lali marang aku
apa